ruwatan kang wis diparingi tugas saka Gusti Tangga Karya Jagat wenang amberak sekabehane Memala Sukarto dening sira kudu manut apa kang dadi pengajape dalang Kandha Buwana. Lah kepriye dalange niki terusan? Yen kowe bakal njaluk baline gamanmu ya kuwi bedama bakal tak ulungake marang kowe ning lantarane bocah sakloron ya kuwi putrane Bapak Muhammad Nur Rafiq lan Ibu Parni iku balekno marang astaning sun. Lah jok aku mangan apa dalang ana kene? Kae ijone panggang buceng lan akeh sesaji utawa sarana kanggo leliru ya kuwi minangka dadi lirune bocah kang ingsun ruwat. Kejaba kuwi Bathara Kala ana kene jeneng sira ora antuk pangan nanging ana daerah kono-kono golek ana meneh bocah sing ngandhang Sukarto utawa wong kang nandhang sekolah sing durung disaranani diundangake dalang pangruwatan iku dadi bagian kita Bathara Kala. Ya dalang yen pancen kaya mengkono lung tinampan meneh bocah tak lungke tak balekne marang kowe wis melu dalang kono lek wis bisa slamet sing aku butuh gaman tak nggih golek ya kuwi memangsan meneh dalang apa Bathara Kala ing atase panjenengan ulun kuwi kegolong dewa lan putra ratune dewa pisan penguasane tanpa winates mongko jeneng sira kuwi amung salamaing titah ngejawantah. Lah kok aku kalah pinter marang kowe iku Cut. Sejatine kowe iki sapa dah? Utawa lek di telusuri ngono antaraning panjenengan ulun lan jeneng sira kuwi tuwa ndi dalang? Ya mesti wae tuwa dalang Kandha Buwana katimbang Bathara Kala. Wujudmu mung sak mrica binubut. Mongko panjenengan ulun sak lumbung Bandung utawa sak gunung Anakan. Kok sira ngaku luwih tuwa dalang? Yen pancen Bathara Kala ngaku luwih tuwa katimbang dalang Kandha Buwana. Apa kira-kira ya kuwi Bathara Kala mangerti dalang Kandha Buwana kuwi sejatine sapa lan ahmadane sapa? Ora ngerti rek. Wong wanuh utawa karuh wae lagek iki kok. Lah sebalike apa kira-kira dalang Kandha Buwana ngerti marang asal mula dumadine Bathara Kala? Bathara Kala tatanen rasamu wengakno ciptamu wanengno panca dilamu jeneng sira iku atmajane ratune Dawata ya iku pikulun Bathara Guru Drunalika sareng asmara tegese olah gerak krida wanita Drunalika ari sukra manis utawa jumuah legi wajine ngarepake suhuping surya pikulun Bathara Guru nganti ingkang garwa Hyang Bathariuma ya kuwi carep asmara ana ing gigiring Lembu Andini nanging ana kaelokaning jagat kuwi koma ora bisa lumebu marang wadah kang samestine wutah dawah ing samudra ya kuwi ana ing telenging segara telaga maning madu dirga dayani goro haraning kahyangan sigra pukulun Bathara Guru nyeraya para wajaja landara supaya ngrocok gaman sapirang-pirang gaman ing kayuwangan katumplak dicemplungake marang samudra kidul kanggo ngrocok wujude kendhang gumulung kang
diarani daging dudu daging, diarani getih dudu getih, ora bisa sirna apara malah dadi dawana para dewa kimen nyampurnakake ya kuwi dawana kang nyakar langit ya iku mau disirnakake ora bisa sirna kepara malah wujud salin rupa wujude bocah bajang utawa buta bajang munggah marang kayangan ngamuk suratan taha takon asal mula dumatine lan sapa sing dadi lantarane anane kendhang gumulung iku mau dewa Suralaya ora ana kang bisa teranggulangi njur ya kuwi Sang Hyang Narada minangka dadi bebayaning lelangit ing kono munjuk ana ngarsaning Sang Hyang Pramesti Guru lamun iku sejatine putrane kang dumadi saka kama salah utawa kama wurung nalika Bathara Guru lan asmara kelawan ya kuwi Bathari Uma ora bisa lumebu marang wadah kang samestine mergane Bathari Uma lingsem ing atase ana ing dhuwuring lembu kok nindakake gerake priya wanodya banjur Uma Wutah iku mau dadi ya kuwi wujudmu Bathara Kala. Walah ngerti banget yen pancen kaya mengkono kowe Bathara. Jalang kondo gono aja meneh kok mung wujudmu utawa gelegermu Bathara Kala najan jeneng sira isih awarna banyu panjenengan ingsun nyumurupi. Walah ya yen pancen kaya mengkono Maradiake ya kuwi tindakno